Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumin fid dharain amin. Babu ma yaqulu idza hajatir rihu. Babu tawigi kubab nerangake ma barang yaqulu sing ngendikan sapa wong hu ing ma idza hajat nalikane menderu banget iku apa banter banget arihu apa angin. Rawaina fi sahihi Muslim, riwayatake kita fi sahihi Muslim ing dalam sahih Muslim anna Aisyata saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qalat ngendikan Sayyidah Aisyah kana ono sapa annabiyyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam idza asifatir rihu nalikane banter banget menderu banget apa arihu angin kala ngendikan Kanjeng Nabi Allahumma duh Gusti Allah ini sedune ingsun as'aluka nyuwun kula ka ing panjenengan khairaha ing baguse angin wa khairalan baguse ma barang fiha kang tetep ing dalem angin wa khairam ma lan baguse barang ursilat kang den kirim apa ma bi kelawan la ursilat den kirim apa angin bi kelawan ma wa a'udzulan nyuwun pangreksan kawula bika kelawan panjenengan min syarri saking alone ha angin wa syarri ma lan alone barang fiya kang tetep ing dalem angin wa syarri ma lan alone barang ursilat sing den kirim apa angin bi kelawan ma naam angin ya angin apa angin iku terjadi karena terjadi perubahan tekanan terjadi di udara sehingga udara mengalir. Jadi misale kaya awan ngene iki, awan-awan iki biasane ning gone segara iku tekanane naik. Kenapa? Karena suhune lebih cepat naik. Nah, karena suhune naik, tekanane naik, maka angin mengalir ke daratan. Mergo daratane adem. Ngono ya, daratane adem sehingga angine mororono. Engko bengi lemahe isih panas mergo kena srengenge seharian penuh, segorone wis adem. Karena segoro wis adem, maka angin bergerak dari saka ndi jenenge? Saka nggone darat ke arah laut. Iku terjadinya angin karena perbedaan tekanan. Secara ilmiah ngono iku mau. Sing ngutus sapa ngene? Sing ngutus ya Gusti Allah. Angin mlaku ning gunung. Neng gunung ya ngono, neng gunung awan-awan iku angine mudun. Engko nek bengi angine munggah. Mergo neng ngisor panas durung adem, neng dhuwur wis adem. Dadi angine munggah. Jenenge angin lembah. Nek kon dhuwur mengisor jenenge angin gunung. Iku angin. Warwaina lan riwayatake kita fi sunani Abu Daud ing dalam Sunan Abi Daud wa Ibnu Majah lan Ibnu Majah bi isnadin hasanin. Kelawan isnad sing hasan an Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu mireng sapa ingsun Rasulullah ing Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngendikan arrihu utawi angin iku min rauhillahi taala setengah saking rahmate Gusti Allah taala ta'ti teko apa angin birahmati kelawan rahmat wa ta'ti lan teko apa angin bil azabi kelawan azab fa idza raaitumu nalikane padha weruh sliramu kabeh ing angin fala tasubbuha mongko aja padha maidu sliramu kabeh ing angin wasalu lan jalu sliramu kabeh Allah ing Gusti Allah khairaha ing baguse angin
wasta'izu lan podo nyuno pangreksan seliramu kabeh billahi sebab Gusti Allah min syarriha saking olone angin. Kultu ngendikan sapa ingsun Imam Nawawi kaulu pengendikane Kanjeng Nabi min rauhillah iku wa bi fathir ra rauhun iku bi fathir ra kelawan fathair ra. Qala al ulama ngendikan sapa ulama ai tegese min rahmatillahi setengah saking rahmate Gusti Allah bi ibadihi marang kawula kawulane Gusti Allah. Ya, jadi angin iku tidak boleh tasubuha kaula awamu alok apa jenenge nyacat kaula angine iki apa sing marai kaula ngene iku apa iki wangi nang buantre ngene iki apa marai gantuk ngen angin karep gantuk ya gantuk miso angin ya gantuk wah wih goro-goro angin iki wah tang ding dung gantuk fala tasubuha tapi nek angine banter nyuwun baguse angin mergo angin banter iku nyatane bagus, nyatane bagus. Buktine apa? Buktine ning gone Eropa iku angin pembangkit listrik tenaga angin iku sak menara iku kekuatane sekitar 3 sampai 30 megawatt. Iku sing ngobano kincire sapa angin. Ning Indonesia gak iso mergo angine kurang banter. Lho dadi ning kono ora usah gawe dam, ora usah gawe pembangkit listrik tenaga nuklir, ora dene mau gawe menara dhuwur terus dhuwure ana kitirane tok ngono. Sekali obah tekungku dene menghasilkan 3 sampai 30 megawatt tergantung kecepatan putare. Iku isone mok ning gone Eropa sebelah lor. Nyatane angin banter ning kono angine banter. Jadi wus ono metu angin banter sambo ning Eropa iku. Lah mulane mergo angin banter iku ya ana apike sallallahu khairaha. Ya nyuno karo Gusti Allah khairaha ing kebagusane angin. Naam. Nek ning Amerika angine angin topan. Angin apa nek cara kene jenenge angin ora topan ding. Cara kene jenenge lesus, angin sing muter-muter iku. Tornado jenenge. Iku apa sebabnya kok iso terjadi tornado? Tornado iku karena ana perbedaan tekanan yang berkumpul ning kene tengah, kene dhuwur, angine ngalir ning kene tabrakan. Der tabrakan terus muter. War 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 gak mandek-mandek. Ning selama iki saya kirim angin, iki kirim angin, udara tetap muter, muter-muter-muter banter-banter-banter-banter-banter-banter. Mlaku sret iku jenenge tornado ning Indonesia arang-arang ono onone ning pinggir segoro iku ae cilik wus nek isu utawa jam-jam 9 jam 8 ngono iku ning Rembang ono kadang-kadang ya. Naam warwai nang riwayatake kita fi sunani Abi Dawud ing dalam sunan Abi Dawud wa Nasa'i lan Imam Nasa'i wa Ibnu Majah lan Imam Ibnu Majah. An Aisyah ta saking Aisyah radhiyallahu anha muga ngridani Gusti Allah ing Sayyidah Aisyah anna nabiyya sunne Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ono sapa Kanjeng Nabi idza ra'a nalikane pirsa sapa Kanjeng Nabi nasian ing mega sing ora ganep. Mega iku kadang-kadang ono ya mega sing tebal kaya kapas gedhe ngene iku. Tapi ana mega sing tipis-tipis, iku ya ana mega tipis-tipis iku ya ana. Nah, sing jenenge nasi iku mega sing tipis-tipis. Fi ufuqi sama ing dalem ujunge langit. Taroka tinggal sapa Kanjeng Nabi al amala ing amal wa ing kana senajan ana sapa Kanjeng Nabi fi salatin ing dalam salat. Thumma yaqulu nuli keri-keri ngendikan Kanjeng Nabi, Allahumma du Gusti Allah, inni uizu, inni sune kula Gusti, a'udzu nyuwun pangreksan kula bika sebab panjenengan min syarriya saking alane saking
olone angin. Fa in matara monggo lamun udan kala ngendikan sapa Kanjeng Nabi Allahumma du Gusti Allah sayyiban udan hanian ingkang nyenengake. Kultu ngendikan sapa Imam Nawawi nasian ya nasian iku bihamzi akhiri lawan hamzae akhire ae tegese sahaban mego lam yatakamal sing ora sempurna apa ijtima'uhu nglumpuke dadi sithik-sithik wasaibu tawi sayib bikasril ya kelawan kasroh ya almusannah sing ana titike loro tahtal musyaddadah ing dalem sak ngisore tasdid wa wa utawi sayib iku almatoru udan alkathiru sing akeh wakila landen ngendika ake almatoru udan alladzi kang yajri lumaku apa mauhu banyune udan wa wale utawi mengkono sayib iku mansubun diwaca nasab bi fi'lin mahdzufin sebab fi'il sing kebuang ae tegese as'aluka duh Gusti kula nyuwun dumateng panjenengan sayyiban ing udan deres awij alhu utawi dadosaken panjenengan ing mega jenengan dadosaken sayyiban ing jawah ingkang deres dadi panjen Kanjeng Nabi iki pancen yo bayo pancen Gusti Allah yo mau pirsa. Udan niku nek sithik, udan niku nek sithik kadang-kadang mengakibatkan iku sing dijenengi hujan asam. Hujan asam iku hujan yang terjadi karena kumpulan mega itu terjadi bukan sekedar uap air, tetapi ning jerone ono apa jenenge ono polusi iku saka nggone kendaraan iku biasane nglumpuk nggone wis nglumpuk dene lapo iki kok ngono nggone wis nglumpuk terus engko rada iku sithik rada apa jenenge rada mbegar megone dadi ora iso kempel. Nah ngene iku nek udan cara kene cara rembangi jenenge udan wewe. Udan wewe iku udan tapi tetep panas srengenge tetep ana udan. Nah ngene iku nek kena logam iku biasane engko logame terus berkarat. Iku jenenge hujan asam. Nek kena tembok temboke bolong. Mulane Kanjeng Nabi ngendikan nek ana mega sing kaya ngono Kanjeng Nabi ndongane Allahumma sayyiban hani'an. Ya, sing nyenengno. Mergo kadang-kadang kan gak nyenengno. Mulane kowe nek duwe sepeda motor ning omah, kok udan wewe, luwe apik sepeda motorem inggirno. Mergo nek kena banyu ngono utawa grujuk sisan. Grujuk sisan bar kudanan niku langsung grujuk, langsung resiki sing ruwesi, sabuni sing akeh. Nek ora engko terus karaten. Mergo ngono iku jenenge udan wewe. Tapi nek udan akeh, banyune akeh, iku apik. Mergo apa? Mergo semakin banyak air maka semakin konsentrasi asam yang ada di dalam mega iku berkurang ya asamnya berkurang padha karo kowe lah kowe nek duwe weteng apa ngene iki jenenge duwe mah iku mah ora kok krana kowe duwe apa jenenge kowe seneng bocah jenenge salamah senengane muni mah jenenge salamah jebule iku mah iku mergo ning kene iku ana asame ngono ya ana asam asam iku dibentuk oleh empedu berasal saka ndi saka ati lah iku engko nek asame kok kebanteren asame iku engko ngenehi jenenge esofagus lah iku terus dadekno weteng senep kaya kecuwet-cuwet ngono iku mulane sering-sering minum air putih. Lho kowe nek gak mangan ngombe banyu putih, sret ngombe banyu putih, bar ngopi ngombe banyu putih, sret. Dadi ben cuwer. Nek cuwer asame ora mengental. Nek mengental engko sing kena lambunge. Mulane wong kok biasa ngombe alkohol,
Alkohol itu diharamno salah satu hikmahe mergo alkohol itu memancing asam itu bekerja lebih apa jenenge? Bekerja luwih akeh sehingga mengental. Nek wis mengental engko bolong, kene bolong. Apa ne jenenge lambunge bolong. Mulane ngopi, es teh malah gak apa-apa, teh kendel iku kudu diimbangi dengan minum air. Awakmu biasa bancaan, aktivis-aktivis bancaan iku nek mangan kok kakean, iku udah gage ngombe banyu. Aja tengok-tengok. Kowe nek tengok-tengok ora mlorot istilahnya. Oh iya lah, kudune kowe ndang mlaku-mlaku utawa ngombe banyu putih terus muka mlaku sik, sret karo ngombe banyu putih sithik ae. Sehingga kene anem ora apa mae ora kene ngono ya. Mah iku biasane lemah mergo apa? Mergo pikiran. Mulane kowe nek lagi kuatir aja mangan warek-warek. Kuatir aku kok gak dikirim-kirimi duit, kok mangan warek, weteng mesti loro. Iya lah. Kene anem loro. Mah iku tandane apa? Engko ning kene sesek-besesek ngono. Besesek nek ora nggone ulu ati kene rasane loro, nek ora ning kene kaya dicoblos-coblos. Iku mah itu. Iku biasane mah lemah karena lambung lemah itu karena kuatir. Mulane wong kok kuatir mangan aja akeh-akeh, sithik wae. Tapi terus. Oh, ya lah ya. Tapi terus hujan asam. Mulane Kanjeng Nabi iki top. Allah as'aluka sayyiban. Wa rawainan riwayatake kita fi kitab at-Tirmidzi ing dalam kitab at-Tirmidzi wa ghairi lan liyani Imam Tirmidzi an Ubay bin Ka'ab saking Ubay bin Ka'ab kala Rasulullah ngendikan sapa Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam la tasubbu aja padha menghujat sliramu kabeh ariha ing angin fa in raaitum mongko lamun orang persani sapa sliramu kabeh maing barang takrohuna kang ora padha nyenengi sliramu kabeh saka angin iku tegese ya takrohuna anirih fakulu mongko ngendikano sliramu kabeh Allahumma du Gusti inna astune kita nas'aluka nyuwun kita min khairi hadirih saking baguse ikilah angin wa khairima lan baguse barang via kang tetep ing dalem angin wa khairima lan baguse barang umirta ingkang umirat umirta ya sajane amarta ora umirta khairima lan baguse barang amarta kang perintah panjenengan bi kelawan ma wa na'udzu bika lan nyuwun pangreksan kita bika sebab panjenengan min syarri saking olone hadirih ikilah angin wa syarrima lan olone barang via kang tetep ing dalam angin wa syarrima lan olone barang umirat kang den perintah angin bi kelawan ma na'am qala at-Tirmidzi ngendikan at-Tirmidzi hadisun hasanun sahihun qala fil babi kendikan wa fil babi laning dalam setengah bab an Aisyah ta saking Aisyah wa Abi Hurairah lan Abi Hurairah wa Utsman ibni Abil As lan saking Utsman bin Abil As wa Anas wa ibni Abbas lan Sayyidina Anas wa ibni Abbas lan Abdullah ibnu Abbas wa Jabir lan Jabir na'am kini kok nyuwun pangreksan saka sesuatu yang ada di dalam angin. Mergo angin iku perintahe Gusti Allah ya, ana angin. Angin iku angin sing merahmat mau digantikno ana sing azab. Sing azab iku umpamane apa? Umpamane azab iku angin sing ngilangi kaum-kaum sing dibien-dibien akeh iku kaum-kaum dibien iku ilang kabeh krana kena angin wus ilang akeh ya akeh ceritane akeh ya ana kaum sing krana angin selamat umpamane apa umpamane kaum krana angin selamat umpamane kaume Nabi Musa nalikane ngliwati Laut Merah. Oh, iku kan mesti awakmu mikire, lah yo ngliwati Laut Merah
mok semono wae digudak Fir'aun numpak jaran kok ora kecekel. Iya lah ya. Mergo sing kaume Nabi Musa iku disuruh nganggo angin kang guri sehingga mlakune banter. Kaume Fir'aun kang arep ditabrak angin blek dadi ora iso banter. Lah saiki teori iku dinggo mergo ana tabrakan ning gone terowongan Mina. Iku debian yang gue nendi neng Mekah iku ono terowongan jenenge terowongan Mina. Nalikane kaji, wong do mlebu kono kabeh liwat arai podo arai rono. Tapi neng tengah kene ono sing tongok tongok keselen neng guri nih do buanter, wok nabrak sing tongok. Sing guri orang ngarepin nabrak bruk tumbuk mati pirang atusan. Mulane saiki terus nenggone terowongan iku ndure dikeki mesin jet. Kipas sing bantere padha karo bantere mesin jet. Dadi begitu awakmu mlebu rono, bleng. Iku kong guri disuruh ngangen. Wus. Jadi mlaku iku rasane setengah mabur. Mulane kowe nek kuru ameh lunga kaji, ya lemokno sik ya daripada katut wus. Rada lemu. Sing rada lemu nek ora ngesaki watu. Naam, buanter tenan, angine buanter. Wo. Dadi nek sing terowongan mlaku rono, angine kok ngguri kene. Terowongan mara rono, angine kok kene. Kuwi iku. Dadi saiki wis ora ana wong tengok-tengok ning kono tur dijogo ning tengah dijogo polisi. Begitu ana wong sing tengok-tengok karo polisi langsung diangkut. Diteleh ning gone apa jenenge guwong ning kroaan dile ning kono dadi ora nabrak gurine iku angin ya angin iku pancen Gusti Allah kok angin sing ana angin ning ndi sing ana angin ya mok ning donya tok iki kowe golek ning liyan ning kon gak ana angin jajal ya kowe ning bulan kok gak ana angin ning bulan ning gone Mars ning matahari iku gak ana angin sing ana angin ning kene tok. Ruwaina bil isnadi sahih riwayatake kita bil isnadi sahih lawan isnad sing sahih fi kitab Ibnu Sunni ing dalam kitab Ibnu Sunni an Salamah saking Salamah bin Al Aqwa radhiyallahu anhu qala ngendikan sapa Salamah bin Al Aqwa kana ana sapa Rasulullah Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam idastadat nalikane banget apa arihu angin yaqulu ngendikan sapa Kanjeng Nabi Allahumma lakhan. Allahumma lakhan. Angin sing gawa banyu apa? Lembab. Lakhan iku lembab. La akiman ora mandul. Oh, maksude piye? Kultu ngendikan sapa Imam Nawawi. Lakhan ai tegese hamilan gawa lil ma'i maring banyu. Kalak hati kaya dene ngemote minal ibili saking unta. Wal akimu utawi akim iku alati kang lama ora ana banyu via tetep ing dalem angin. Kal akimi kaya dene al akim minal hayawani songko kewan yaiku lawalada via ora ana anak maujud via tetep ing dalem kewan. Naam ya. Naam iki apa jenenge lakhan lakiman. Mulane awak dhewe iku ning Indonesia, iku nek miturutku iku termasuk awak dhewe dikeki icip-icip swarga. Lho, mergo ora ndonga kok. Kowe ora ndonga Allahumma lakhan wala akiman. Tapi nyatane ning Indonesia iku angine mesti lakhan, mesti lembab. Angin ning Indonesia iku mesti lembab, mesti ngemot banyu. Sak garing-garinge kaya dina iki, iku tetep ngemot banyu angine. Ning donya angel kowe golek. Kowe ning Madinah, angin iku garing merkingking. Kowe tuku banyu, sampe nek ning Madinah kowe tuku banyu, gak usah tutupi. Deleh gak usah ning panasan, deleh ning ademan ngono wae. Kayi asih nek perlu. Iku sedilu ngono ya banyune entek. Sebabe apa? Sebab angine guaring. Nggawa banyu iku mau, mergo garing terus nggawa banyu. Nah,
Nek ning Indonesia ora, nyatane apa? Nyatane awakmu sumuk sithik kemringet. Sumuk iku apa? Sumuk iku satu, mergo memang awakmu ngetokno angin apa jenenge air, ya, keringet. Atau bisa jadi karena memang udarane lembab. Kowe nek bengi barudan, sesuke kok panas, iku kowe tongok-tongok ning jaba sedilu engko lak sumuk terus kemringet gembrobios. Mergo apa? Mergo lemahe teles. Kenek srengenge udarane kebak banyu. Lho kowe ngono iku gak tau njaluk. Ing mongko Kanjeng Nabi kanggo ngono iku mau wae donga Allahumma lakhan wala aqiman. Mergo ana angin sing mateni ya ana. Lho angin mateni apa? India. Ning India ning gone Bangladesh iku ben musim panas iku ana badai. Angin sing angin iku sing dimot iku walang. Walang, walang itu, wow, koyok mega weteng ngono. Gue nek liwat, brrrt, omah kayu, tanduran, bocah cilik kok ning jaba, angin itu kok liwat, walang itu, brrrt, mati kabeh, hilang tek dipangan karo walang itu, sak wong-wonge, ngono itu ning gone Bangladesh, ning gone India. Ngono wong India mulane anake akeh-akeh. Naam, nganti cacahe nganti ono nek sak miliar paling akeh sak donya iku India. Bangladesh ya ngono iku angin. Ning kene gak ono ngono iku sing aneh-aneh gak ono. Kok ora icip-icip swarga iku piye? Ning kene anyep yo. Ya anyep ngono tok. Iya le. Kowe tau ning kene anyep nganti kanyeben sehingga kowe kudu tuku klambi sing kuandel ngono tau ora? Ora tahu. Panas yo panas banget. Kowe tahu ning Indonesia kok panas saking panase terus kowe kudu ucul-ucul kelambi terus sempakan tok. Ora tahu lah kowe. Ora tahu. Ning kene ora tahu. Cek kowe urip ning kono. Ning gone kono-kono iku ning Eropa ning ndi ning kulon-kulon ngono. Kowe iku nek panas iku kuabe wong do sempakan tok. Sing lanang sempakan tok katokan cekak, ora sempakan, sing wedok sempakan tok karo kotangan. Kuwi jenenge bikini. Sebab apa? Sebab panas banget. Panase banget. Engko nek adem, iku dene nganggo kelambi sing tumpuk-tumpuk. Lho ngono iku ya, mulane Indonesia iki Masya Allah. Mulane nek ana wong aja-aja geger sing ora patek. Geger sing ora patek apa jenenge ora patek penting jarno wae lah wis bentuk rasa syukure awak dhewe urip ning Indonesia enak dinggone iku carane salah siji aja buang sampah sembarangan nomor siji nomor loro kowe nek bar ngetok tanduran ndang tandur meneh nomor telu kowe apa neh aja entek-entekno lemah iku aja mbok entek-entekno. Kowe nek panem kok duwe lemah aja mbok dol karo wong kutho, ya. Wis cekeli wae lemam, pacul-paculi dhewe metu alhamdulillah ora metu paculi neh nganti sak metune. Lho, iku Indonesia mergo tongkat jadi tanaman. Warwain nang riwayatake kita fi tetep ing dalem kene an Anas bin Malik saking Anas bin Malik wa Jabir bin Abdullah lan Jabir bin Abdullah an Rasulillah saking Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam kala ngendikan idza waqa'at nalikane tumiba apa kabiratun gedhe au hajat utawa buanter apa rihun azimatun angin sing gedhe fa alaikum mongko tetep ing ngatasé sliramu bitakbiri kelawan takbir fa innahu mongko sune takbir iku yajlu ngresiki apa takbir al-ijajal aswada ing mega mega mendung al-aswada sing ireng naam ya ne perlu adzan utawa takbir to Allahu akbar Allahu akbar aku tau roh tau aku di jak karo Kiai Idris bin Hamid Pasuruan. Kiai Idris bin Hamid Pasuruan iku ameh ngedekno pondok anyar. Jenenge Pondok Baitul
apa lali ning Pasuruan ngono. Wah, wow, kiai-kiai do diaturi kabeh, do rawuh sing sepuh-sepuh, sing ndonga Mbah Mus. Wah, wow, terus aku melok. Melok ditimbali rono. Wah, wow, teko aku rono. Terus kiai-kiai ini gue di lapangan, dilalah aku terus mendung puweteng, angin ini pembuahan terus ono angin, terus tendo ini gue nasi gue sokel koklek ini ameh tipe, itu terus ono kiai sepuh ono, kiai sepuh, yorung pate sepuh lah, bentuk udeng-udengan ono terus jenggote jenggoten beriwoan ono terus nganggu udeng-udeng cilik kuru. Sekenene diuter-uter nganggo sorban rupane ijo, terus cucuk-cucuk jumeneng. Terus langsung moro ning gone tengah-tengah angin mau. Terus adzan, bauan teradane. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tapi nyuwun ijin sik karo Kiai Etres, lho iku delok iku, iku tata kramane yo, sak sekti-sektine awakmu umpamane. Tapi nek umpamane kowe ning omahe wong, iku aja kok metik-metikno. Mergo apa? Mergo ana sing duwe omah izin sik karo Kiai Idris, yai kepareng. Nggih mboten napa-napa. Oh, terus ngadeg kiai ku mau marani tengah lapangan adzan. Wah, oh, angin terus langsung lerem. Srut. Mendung sing wis peweteng iku mau krungu adzan miyak. Tetep mendung tapi sing ireng-ireng mau mendung ireng-ireng mau ilang. Sret, terus padang. Terus acarane mulai. Aku roh ning kono atraksi yo iku. Atraksi, oh atraksi adan. Nah marang-arang saiki ya, aku yang golek kiai sing tukang atraksi zaman saiki arang-arang. Mergo ditakhir kiai-kiai zaman saiki oleh atraksi oleh ora, akeh sing milih ora atraksi. Dibian akeh kiai atraksi, wah numpak motor ngene iki, kok blayer-blayer ning daleme Kiai Hamid. Wayah kampanye Kiai Hamid miyos saka gone gang metu sepeda motor liwat coba kalau sepeda motor tek diangkat sak wong-wonge ayo meh lapo kowe terus la ilaha illallah lu atraksi lebih ono no, sebagian atraksi-atraksi ngono saiki wis ora usum. Naam, naam saiki atraksi ini nganggu atraksi Jepang. Atraksi ini atraksi apa? Atraksi Jepang. Atraksi Jepang itu kowe nek numpak sepeda motor kok isih ngontel nganggu si kelem berarti durung iso atraksi kowe. Ora atraksi blas ah. Atraksi zaman saiki yo numpak sepeda motor gak usah langsung sepeda motor buat tumpai terus kue muni murup greng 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 loh itu atraksi ya atraksi zaman saiki numpak mobil kok iseh buka lawang klek apanya kok ditutup mobilnya iseh muni ceplak durung atraksi atraksi zaman saiki mudun lawangnya buka dewe tret hohohoho naam atraksi Jepang jenengnya itu ya. Naam An Ibni Abbas wa ruwiya lan den riwayatake la wa rawalan riwayatake sobal Imam Syafi'i. Imam Syafi'i rahimallahu fi kitabih dalam tetep ing dalam kitab Imam Syafi'i al-Um bisnadi kelawan isnadi Imam Syafi'i An Ibni Abbas saking Abdullah Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma mugo ngridani sapa Allah anhuma ing karone kala ngendikan sapa Abdullah ibnu Abbas mahabbatir riu ora banter apa ariu angin illa angin jasa jasa iku piye jasa ngene lho ya ngadeg iki dengkul ngadeg terus dengkule ngene iki plek ngene iki jenenge apa ning ngene iki jenenge sila. Bahasa Indonesia ini bersimpuh, ini gini, bersimpuh, ngadeg, sikile ngadeg ini gini, iki dengkule, plek, ini dengkule, ngadeg ini gini, apa jenenge kowe ngarani? Berlutut, ya ora, berlutut itu
Biasane sikil ngarepe ngadeg ngene kok lutute ana sing diangkat iku jenenge berlutut. Bersimpuh, bersimpuh basa Jawane mbah apa? Simpuh, bersimpuh jasa, simpuh sapa Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala rukbatahi ing atase apa? Apa kromone? Basa kromo untuk dengkul apa? Lutut ngono ya. Ing atase lutut kalie Kanjeng Nabi. Waqala lan ngendikan Kanjeng Nabi, Allahumma do Gusti, ij'al mungkin dadosaken panjenengan ha ing angin, jenengan dadosaken rahmatan rahmat. La taj'al ampun dadosaken panjenengan ha ing angin azaban, panjenengan dadosaken azab. Allahumma do Gusti, ij'al mungkin dadosaken panjenengan ha ing angin, jenengan dadosaken riyahan angin ingkang sae. Wala taj'alha lan ampun dadosaken panjenengan ha ing angin, jenengan dadosaken rihan ing angin Allah. Riyah rihan angin Allah ya angin. Angin iku nek elek, angin iku nek elek iku iso natoni wong, iso natoni wong. Kowe niku iso metu getih ujug-ujug kena angin saking garinge, aku tahu soalnya. Pisanan tahun 2006. Kajiku ayah sasi Desember. Desember ya. Januari awal dilalah ana perubahan suhu. Ning gone Madinah iku suhune nek bengi nganti minus 12. Nek awan iso nganti 37. Lah angine iku guaring. Jadi nek bengi-bengi metu ngono iku. Iku terus kene iki engko nek mlebu omah iku kene iki geten kabeh. Kene iki geten. Kain kok kasar, klambi kok kasar kaine, mbok go mlaku ngene iki. Engko mlebu omah, klambi mbok copot kene iki garis-garis, blaret-blaret. La ilaha illallah. Iku Madinah. Kutone Kanjeng Nabi. Mulane biyen terus kaya apa sadurunge ana Kanjeng Nabi. Sing jenenge Madinah Yasrib ya, Yasrib. Mulane Allahumma ja'alha rahmatan wala taj'alha adzaban, Allahumma ja'alha riyahan. Qala Ibnu Abbas ngendikan sapa Abdullah Ibnu Abbas fi kitabillahi taala, tetep ing dalam kitabe Gusti Allah taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innana arsalna 'alaihim rihan sarsara. Innana astune kita arsalna kirim sapa kita 'alaihim ngatasé wong akeh rihan ing angin sarsaron ingkang kumesok waswus waswus. Arsalna 'alaihim arsalna alaihimur rihal agim, arsalna ngirim panjenengan ingsun Gusti Allah alaih mengatasi kaum arriha ing angin al aqima sing mandul, tegese ora mengandung air. Waqala ta'ala wa arsalna riyaha lawaqih, warsalna lan ngirim panjenengan ingsun Gusti Allah arriyaha ing angin lawaqiha yakti dadi kang nuwuhake ya, nuwuhake menumbuhkan segala sesuatu. Waqala subhanahu, tegese apa? Angin kumesok iku kowe nek pengin ngrasakno angin kumesok, kowe ning gone pinggir segara, wayah ya meneng ngene iki, ning pinggir segara, engko angine buanter wus. Iku rihan sorsoron ya. Rihal akim, kowe nek kepengin ngrasakno rihal akim, kowe njajal nganggo rihal akim iku kowe nyileh gone bocah wedok iku. Apa ngene iku sing digugarino rambut jeneng apa? Wira tau gak ora roan ngono. Apa jal jenenge? Sing digo garingno rambut. Gak ero, kowe wis ning Rembang pirang tahun kok gara kutho-kutho iku. Jenenge hair dryer. Pantau ora kowe. Jenenge hair dryer.
iku kue jajali rai nem tele neng air dryer iku ri ri hal hakim iku ya ngono garing rai nem kue. Nek ora kue nek jajal neng desa sing dinggo nek panem duwe apa ngene iku jenenge selepan ya. Panem nek duwe selepan iku ana jenenge mesin oven. Dadi ben gak usah mepe gabah ning jaba saiki iku ning kene ana pemanas, kene ana kipas angine gedhi, terus gabahe diceblokno. Wus ngono terus muter terus nganti garing gabahe. Ngono iku kowe jajal ning kono melu. Sak jam ngono wae garing kowe. Entek awam. Naam iku jenenge mesin oven. Utawa kayu, panem duwe perusahaan kayu. Ini kono ana opene ya. Wus. Naam iku jenenge Rihal Hakim. Riyahal awake iku umpamane apa? Umpamane ning Madinah. Ning Madinah iku ana angin sing ndadekno kurma manak. Kurma iku ana lanang ana wedok ya, nek gak dikawinno iku suwi. Nah ngono iku nek biyen kurma iso manak dadi buah kurma iku mergo ana ning angin. Oh ana angin ya. Ana angin jenenge perkawinan antara wit kurma lanang wit kurma wedok. Oh angin iku utawa ariyah lawake contohnya apa? Contohnya spora. Kowe tau roh ana tanduran pinggire ana kriwil-kriwile rupane ireng. Iku engko nek garing, iku engko keterangin ireng-irenge, sret. Engko nek keterangin ireng-irenge ceblok ning lemah, plek. Engko terus dene dadi tanduran utawa suket iku lho, suket pucukane suket. Kowe mesti jipuk lemah umpamane, lemah gak ana sukete, gak ana apane, mbok jipuk lemahe mbok deleni ngomam. Blet sedilu kok terus metu tukul sukete. Wah, mbok arani sulapan. Wah, ini keajaiban. Ora keajaiban. Iku mono kembange ning gone pucuk kembange kena angin, angine nemplek ning lemam. Terus akhire nukulno apa? Nukulno suket. Iku jenenge Aryaha Lawake. Wa qala subhanahu wa ta'ala wa min ayati ayyursilar riyaha mubasyirat. Wa min ayati lan setengah saking tondo tandane Gusti Allah iku ayyursila yento kirim den kirim ayyursila yento ngirim ar-riyaha ing angin angin-angin mubasyirat kang menenangkan ya mubasyirat ono angin nenangake ono angin nenangake ono ta ono dinggo cerita kancil kok lu kancil dinggo cerita kancil iku oh apa jenenge sombong-sombongan karo angin. Ono angin sing siji angin buanter iku nyombongi koncone angin lun. Wah ora ono paling top sak donya angin banter. Oh, omah rubuh. Angin banter. Angin sing lun gak iso banter dene. Moro mlaku sedih ketemu kancil. Cil iki piye, Cil? Alah ngono ae kok mbok takokno gampang, paling matoh iku angin lon. Wis ajajal, iku lho ono kethek. Tantang iku angin banter ning kono ono kethek, kono kethek. Kethek ning pucuk uwit, ayo sapa sing iso nyeblokno? Engko kowe nek angin banter kok iso nyeblokno kethek iku? Iku engko kowe kudu ngaku kalah karo angin banter. Angin lon yo jelas menang dene. Wis leh, jajal lah kene. Tenan ditantang. Ayo, kowe nek pancen matoh sak donya, ceblokno ketheke kok. Saka dhuwur wit. Buan terangin buan ter cus cus cus. Wah, ketheke coba kelan. Oh, ketheke ceklan rapet.
bareng wis gantian angin sing lon wis kono parani terus kowe mlaku biasa ngono wae liwat tapi sing mbok liwati matane wow angin lon liwat ning gone matane ketek mau was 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 keteke keturon ceblok ketepok wong ora cekelan dene lho iku berarti ora kabeh sing banter ora kabeh sing kuat iku mesti menangan. Oh ya le ya iku mubasyirat ar-riyaha mubasyirat iku angine ketek iku mau naam naam wa zakara lan nutur sapa Syafi'i Imam Syafi'i rahimallahu hadisan ing hadis mungkotian sing mungkotek terputus an rajulin saking wong lanang annaustune rajul saka iku adul sapa rajul ilan nabi marang kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al fakro ing pekir lenyeling ya santri ku rata-rata pekir soale dadi kowe nek pekir ora usah wadul karo aku rungokno iki pengendikane kanjeng nabi anna usaka ilan nabi al fakro setune ana wong saka wadul marang kanjeng nabi al fakro wadul krana fakir. Jadi kalau ada orang merasa fakir apa sebabnya? Faqala mongko ngendikan sapa Rasulullah kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam la'allaka tasubbur riha la'allaka menawa-menawa sliramu tasubbu misoi apa mau jenenge ora misoi apa mau jenenge masotake ariha ing angin. Oh nek ana wong kere iku kadang-kadang mergo lambene dhewe hati-hati ya awak dhewe ning donya bejo ciloko sak piturute iku kadang-kadang ora krana tangan. Ora krono tangan, ora krono sikil, ora krono mripat, ora krono kuping, ora krono apa neh? Tapi krono lambe, lambe eling, lambe. Kuwe sugih, kuwe melarat, iku ora kok krono sikil mergo kuwe umpamane pinter bal-balan utawa ora krono tangan umpamane tangan nem terampil. Ora mergo pikiran umpamane awakmu pinter, ora mergo mripat umpamane mripate melolok-melolok. Ora krono rai umpamane rainem rai gedhek, ora. Tapi krono apa lambi. Mergo ana wong kere ngendikane Kanjeng Nabi, menawa kowe kok tau misoi angin. Lho mulane ana angin banter, ora usah kowe melu-melu apa. Mbok misoi, wah. Angin ini, puh, gak ngenak-ngenak iwang. Oh, wah, angin ini wayai golek gak ono, awan wayai turu malah gak ono angin belas somo. Angin ini, ora usah. Ojo nganti mbok hus barang ya ojo. Mulane kowe nek tuku kipas angin, belajar ron dhisik mergo engko nek kena kipas angin, terus kowe masuk angin iki guru-guru angin iki apa kipas angin kere kowe. Naam qala Syafi'i ngendikan sapa Imam Syafi'i rahimahullah la yam bagi ora prayoga li ahadin kanggone wong suwi-wiji aya subah ing yen to misoi ing yen to apa jenenge apa jenenge ya subah ing yen to hujat ariyaha ing angin fa inna mongko sedune angin iku khalqullahi ciptaane Gusti Allah khalqun lillahi taala ciptane keduwe Gusti Allah taala muti'un sing taat wa junudun lan tentara min ajnadihi saking pira-pira tentarane Gusti Allah ya ja'alu dateake sapa Allah ing angin didadekke rahmatan ing rahmat wa nikmatan lan nikmah sesuatu yang tidak enak idza sya'a nalikane ngersakno ya
Naam, mulane nek ana wong ngentut, ya ora usah mbok pisoi. Mergo entut iku klebu minar rih, termasuk angin. Entut iku ana kancane ngentut, brot. Abune. Marai kere tak kandani ya. Hati-hati we. Dadi wong ngentut, wong kok gak iso ngentut rumah sakit tak kandani. Wong kok gak iso ngentut iso mlebu rumah sakit. Mulane nek ana wong ngentut, ya jarno wae, kowe meneng wae. Nek perlu malah sing ngentut pengumuman. Pengumuman sing ngentut ya, dadi liyane ben ora kaget. Mambu sate iki apa cah? Wah, disedoti wong akeh mesti totem eh. Naam. Ya mergo angin entut iku termasuk angin ya, nikmah kadang dadi rahmah. Entut iku dadi rahmah. Nek metu, walah masyaallah. Metu kok panggonane entut iku. Iku masyaallah rahmate pangeran. Wah, buat tengem kembung. Waduh. Wah, ora iso metu-metu. Jengking ora metu. Wah, wes ora bareng entut. Buat alhamdulillah iku luwek kok. Iya lah. Tapi yo kadang-kadang entut iku angin dadi nikmah, sesuatu sing ora mengenakkan. Apa contohnya? Contohnya kowe lagi sowan ning gone kiai. Kepareng matur crit. La ilaha illallah. Ngono iku nek kiai wis meneng ae ngono. Loh, kok ana curut? Dewi tahu ana ning kene iku ana bocah ngentute banter. Yo jaman Kiai Khalil. Pas gaji Kiai Khalil, pas bedhean. Walah bedhean bocah iku mau menawa stres mergo gak iso wayah dibedheki ngono. Wah. Gak iso dene stres. Ngempet entute biasane banter. Nek ngentut iku banter tur iso ping 14. Kowe iso? Ngentut ping 14 iso kowe? Gak iso, iku iso banter ping 14. Tut. Ngono ping 14. Lho, ono bocah kene ndek biyen niku. Kadean iki kok. Ning kene iku mergo kiyaine iku nek iso apa-apa mah sing biasa ngono mah. Dadi kudu sesuatu yang luar biasa. Dadi santrine barang melu-melu ngentut wae iso ping 14. Lah iku dilalah pas ngaji bedhean. Wah, kemringet meruntus ngono iku terus ngempet entut. Wiku kok iso entute iku muni. Put. Loh, mah put diundang-undang. Entut kok iso muni put. Nah, keamanan jenenge mahput. La ilaha illallah. Allah ya Karim. Kowe latihan aja, ne. Latihan ngentut sing munine li ali. Utawa sop. Utawa pak. Gupang. Naam wallahu a'lam babu ma yaqulu idzan qaddal kawkab. Kala wallahu a'lam. Sohab. Alhamdulillahi rabbil alamin.